Kresna, wonten dawuh. Kok kowe arep nandingi buta kowe iki? Sangartiku ora tahu perang to. Kula ingkang badhe nandingi. Setyakira sampeyan melu. Wis mbok kok ning ngono wae. Oh iya. Iki rembukane wong tuwa karo adhiku. Oh iya ngislaken dawuh. Kok arep nandingi buta iki karepmu piye? Koko Prabu piye? Sampun ngantos ngembe kaliyan kula ngiyas dhateng ing rayi. Lah kowe arep wujud apa? Ratri Mas paosaken Koko Prabu. Ana buta padha karo aku sapa kowe? Takon karo aku Bala Srewu, kowe sapa? Aku Dewa Amral. Kowe sing oyak-oyak Bathara Guru dasar kepara nyata. Aku ingkang diutus supaya ngayomi marang Bathara Guru lan mitulungi kalian panjenengane. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu. Ayo. Wong semene padha ngenteni gelute buta gedhe karo nang kene ditemtokke kowe kok apa aku sing tekaning pati ha cokot tugel gulumu rimah-rimah legane ati kowe. Wah, edan lagi iki. Aku karo adhiku kok iso dadi gedhe kaya ngono. Wah, elok. Laturi Mas paosaken. Ayo. Wong semene padha ngenteni gelute buta gedhe karo. Nang kene ditemtokke kowe kok apa aku sing tekaning pati ha. Cokot tugel gulumu rimah-rimah legane ati kowe. Wah! Kuto Pandhawa tata Gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta. Wah, kaget aku. Wah, lah kok ana buta gedene semono mlebu ning Bali Marti Kunda Manik nganti ngrontoke usuk. Pripun Di? Menika sinten Kakang? Aku lho piyambak mboten mangertos. Panjenengan menika kudune luwih pana, luwih cetha, luwih pertitis nggone nyawang kalian yaksa menika. Lah kok dadak takon lho. Wong Mastuna Sidam Skaring Bawana Langgeng. Ana yaksa kita sapa? Aranku Dewa Amral Bathara Guru. Dewa Amral ya. Wigatine apa dene jeneng kita? Teka munggah ning kaewangan wis mangabad-abad uripku ning alam padang. Aku kepengin ninggalo tekaning pati mula ora ana sing iso nyampurnakke lawan patiku. Dumule aku duwe penemu munggah ana ing kayiwangan sampeyan sing menehi penguripan nglawan aku sirnakno aku patenono supaya enggal mancing ana ing kasuwargan uriping Dewa Amral iki wis wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Kakang Rada punapi yaksa menika nyuwun pejahi apa jare Pandhawa ora lupute dipateni kok buta sing kepengin njaluk mati ora dipateni mriko menika jenenge mboten adil. Nai ngaten kula kedah mejahi dhateng yaksa menika. Wong nyatane njaluk ruwat ya diruwat. Yaksa ana apa? Yen kita kepengin tekaning pati, ulun ingkang bakal nglebur lawan jeneng kita. Ayo aku leburen. Ning kosok baline. Ora iso nglebur karo aku tegese ora pantes dadi dewa ning kayangan. Aku sing ora trima guntur geni guntur angin.
sirnakno yaksa iki Dewa Amral tur geni guntur angin. Pripun? Guntur geni guntur angin kok mung nginjen tok. Mboten purun tumama teng awake. Buta menika dados pundi? Teko elok temen Kakang. Guntur geni guntur angin mboten purun tumama dhateng badanipun yaksa menika. Rataya. Ayo menika salukaning para kuna sampun badhe nemahi. Sapa sing nandura wahyuning bakal sirna, sapa sing tandurane ala tukule ya ora bakal becik. Sapa sing tandurane becik tukule ya mesti bakal migunani. Lah menika. Panjenengan sampun tumindak mboten prayogi. Tumindak menapa? Nembe kemawon lakon kok takon lho. Menika mboten wonten sambung rapetipun kaliyan lampan menika. Sing kandha sapa? Panjenengan menika nuwun sewu. Merga nuruti karepaning Bathari Durga lah kok dadi mamak mumun nyuwun sewu mboten cetha paning Alpadika Adi Pramesti Bathara Guru. Menika mangke kayangan geger lho. Cis Trisula tampanana mbara gage tibakno kulun. Pripun? Si es pripun? Cis, cis pripun? Kemama lho mboten? Mboten Kakang. Ora saya pusaka kadewatan sing ampuh dhewe Cis Trisula Ratu Mama iki dadi apa kayangan cuma gakaken. Aduh. Yaksa aku ora iso ngruwat kelawan jeneng kita. Ora iso ngruwat karo aku. Mboya bisa kowe sing tak ruwat. Aduh mati. Bathara Nrada ora wedi. Ora wedi. Yen Bathara Guru ora weruh mergane kakabetan tumindak ala. Mula paningale ya peteng. Ning nek ulun ora. Kok iso dadi gedene semono iki mbak aku njaluk. Njaluk apa? Carane piye supaya iso dadi gedene semono kuwi? Dudu perkaramu. Wis kana dioyak. Yen perlu dikapokke tumindake pancen nalisir saka angger-anggering kautaman Dewa Amral. Yo, Bathara Guru ya aja mlayu e. Kresna tan tulusa anyokring mring Sang Resi Jahnawi Suta Setyaki wonten timbalan tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna. Ento kadang-kadangku para Pandhawa ninggal negara Ngamarta. Lho, pewunden Pandhawa nilar negari Ngamarta. Iya. Tindak dhateng pundiran wigatosipun menapa? Pun Kakang dhewe durung bisa mangerteni. Mula pun Kakang tumuli nganti lawan sira yayi. Kadangku ngarep borosi supaya tilik marang karan negara Ngamarta. Nah ngaten Prabu. Swawi kula dherekaken ninggal rawuh wonten negari Ngamarta. Dimas Harya Setyaki ya. Ayo digelak lakune budal marang negara Ngamarta. Wah, Yai Kresna aku sing teko Yai. Waduh atiku iki.
mlajar-mlajar wonten menapa? Yai kadangipun Kakang. Pun Kakang niatku bakal sowan negara Ndorowati. Nanging kepasang Yogya katujuh ingin udiripun Kakang pinanggih kelawan sira Yai ana ing marga. Siadhar tedhak menyang endi? Badhe sowan wonten negari Ngamarta. Lah, kowe tak kandhani, Yen to dina iki negara Ngamarta jebol. Lho. Sababipun menapa? Kresna. Aku krungu kabar tembang rawat-rawat dina tombok bakul sinambi wara. Yen to kadangku para Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Nalika pun Kakang prapta ana negara Ngamarta, aku takon karo anak-anak Pandhawa apa sababe Pandhawa mapan ning sanggar pelanggatan. Gatotkaca Antarjatosena ora iso wangsulan dumadakan ora kanthi kenyono-nyono. Sanggar pelanggatan negara Ngamarta jebol. Ana buta ingkang gedhene kliwat ukur. Miturut kabar Pandhawa dipangan karo buta kuwi Kresna. Ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Ya Kresna ulun nampa. Pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Baladewa ulun nampa. Wonten menapa Pukulun teka mlajar-mlajar semu kami gilan ngantos dumugi wonten ing jagat padang menika keparengipun Maduka Pukulun. Kresna kula wonten dawuh. Ulun nyuwun senjata pitulung kayiwangan geger. Lho, geger sababipun ana yaksa ingkang ngrusak kayiwangan, yaksa ingkang kliwat ukur njaluk ruwat nanging ulun ora iso ngruwat lawan yaksa, tumuli yaksa mau ngruwat lawan panjenengan ulun. Yaksa menika wonten badhe ngruwat Pukulun Sang Hyang Jatimurti. Iya, kaya mengkono Kresna. Kula aturi seminggah, butanipun kados menapa? Kula ingkang badhe nandhingi Pukulun. Kresna, wonten dawuh. Kok kowe arep nandhingi buta kowe iki? Saartiku ora taku perang to. Kula ingkang badhe nandhingi. Setyaki rasa melu. Wis mbokok ning ngono wae. Oh iya. Iki rembukane wong tuwa karo adhiku. Oh iya, ngestaken dawuh. Kok arep nandhingi buta iki karepmu piye? Koko Prabu piye? Sampun ngantos ngembe kaliyan kula ngiyas dhateng ing rayi. Lah kowe arep wujud apa? Ratri Mas paosaken Koko Prabu. Wah, edan lagi iki. Aku karo adhiku iso dadi gedhe kaya ngono. Wah, elok. Ratri Mas paosaken. Wah. Setyaki, wonten dawuh. Mbok kowe iki dadi adine Kresna nek ndi runtang-runtung loro kok ora njaluk kekuatan kaya ngene iki piye? Upama kowe njaluk kekuatane iso dadi buta gedhe ra Ndorowati nang loro. Sampun boten saged. Sampun kula budidaya ageng namung sekedhap kemawon lajeng alit. Kurang tapamu, kurang prihatinmu. Ngaten. Karepmu piye? Koko Prabu Ratri seminggah yaksa menika ing badhe mapakaken Prabu.
rapo sabdaning kukila ring kanigara saketer kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ana buta padha karo aku sapa kowe takon karo aku Bala Srewu kowe sapa aku Dewa Amral kowe sing oyak-oyak Bathara Guru dasar kepara nyata aku ingkang diutus supaya ngayomi marang Bathara Guru lan mitulungi kalan panjenengane. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu. Ayo. Wong semene padha ngenteni gelute buta gedhe karo. Neng kene ditemtokke kowe kok apa aku sing tekaning pati. Cokot tugel gulumu rimah-rimah legane ati kowe. Geluting buta gedhe loro cokot cinokot banting binanting monggo para penonton kula aturi mbayangaken piyambak-piyambak silih ungkih genti kalindhe teka kowe mengkono pangudas maraning yaksa Yai Prabu lho menika sinten menapa panjenengan supe kalian kula kok ora Bundarawati kasinggihan mekaten kula pancen jarak wujud kados mekaten krana kula ngertos ingkang dados yaksa menika Yayi Punta kadang kula sekawan dipun banjut dening dewa monggo kayangan digawe sungsang bawana balik Semar Manek Mulya iki kasinggihan Kakang sapa Pak Bathara Guru Gong Bathara Guru Gong ya ini kok wis mangkati murid rong do tangi kok seneng karo cangkemku waduh tukunan to tukunan jengkulmu iki Bathara Guru iki dong ora dong no aku sekolahe ha iya ning kudu guru sekolah Bathara Guru Dewa weh Dewa to dan iki nek adus suwe lho mergane keleke papat kok keleke papat tangane papat ora keleke papat entek-entek sabun iki Bagong menengo sik tak jejeli tungkak cangkemmu tak jejeli sikut cangkemmu lho ani kok nglantu bapak ora Kakang Semar Kakang iki ngopo ta piye kula sampun ngrumaosi dosa kula lepat kayangan Suralaya lebur sebabe krana wonten yaksa kekalih ingkang ngamuk wonten ing Kayiwangan kosik saya tak takon karo kowe gawe dosa apa kowe iki dadi sesembaning para titah sak laku jandramu ki ditulat Sinudarsana dening para titah lah nek dewane we ngawu gawar ngawur glewar ngawur pakartine mesti ya entuk lelakon sing kaya ngono nggih ayo omongo jujur
Inggih. Inggih piye? Kula nggadahi kalepatan lupute ndangu kalian para Pandhawa. Pandhawa Werkudara, Janaka lan kembar. Tok dangu neng kayangan kasinggihan. Terus krana wadulipun Bathari Durga ingkang nyuwun dhateng kula supados Pandhawa pejah. Kakang Semar. Kakang Semar. Pandhawa sekawan kula cemplungaken wonten ing kawah Candradimuka. Wah, asu iki. Kaget aku. Pratok ndasmu kowe. Ora bacul cengele tenan kowe. Bacule tak delikke. Ngayal tenan kok panjenengan. Lah kowe nek ora ngentaske ndaraku kayangan ora bakal tentrem guru tak kandhani. Bong, yo melu bapak yo, nang ora anggetak wae antil dasmu. Aku ngerti nek iso sing do antuk-antuk ya aku ngerti. Mulane ra tak ya ngono ndak ora do tangi ora. Kowe iki upama ana wong misuh semene iki misuh kabeh lho, Gong. Sing terus ki mripate isih abang. Nesu ora aku. Nesu ora aku. Belum tak laporke apa? Laporke sapa? Senengane ora. Lah tekan kono piye Trum mbok wis ngenteni kene. Wong awak dhewe iki nek metu esuk-esukan ki wiyaga susah. Mergane ora bubar-bubar. Ya iso nang kene wae. Ha. Lampro kembar wonten dawuh Mas, wonten dawuh Mas. Wah, ikhlasno lahir batinmu. Ujaring para sepuh padha ngendikake wong sing ora dosa nyemplung ana ing kawah geni ora bakal kuat ngobong karo wong sing pakartine becik. Sabaro yen pancen iki dadi srana gone ketemu karo wong tuane awake dhewe. Ikhlasno upama mati ya mati, urip ya muga-muga ana penguripan mapan ana ing kawah Candradimuka. Oh. Wujude biru ingkang ora mblerengi loro cacahe monggo akeh-akeh sukma ingkang padha disiksa padha pating glerit padha sambat njaluk tulung teka iki ana sukma loro ingkang katon anteng. Wah, iki sapa? Atmajaku nggih. Putraku wong gagah, putraku wong jlunet. Werkudara, Janaka, kembar.
sira wis dewasa kaya mengkono atmajaku. Wah, Pandhu bapakku. Manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kocamrah nyomaratani. Wah, Madrim, Pandhu bapakku, ora nono jebul bener apa sing ndarasake sampeyan isih mapan ana ing kawah. Kanjeng Ibu Madrim, Kanjeng Rama kula mboten badhe wangsul. Kula nderek jeng ngandika. Nggih, Kanjeng Ibu kula nderek jeng ngandika. Kanjeng Ibu kula nderek paduka Kanjeng Ibu tuwin Kanjeng Rama kula mboten badhe wangsul wonten ing jana rama Kanjeng. Werkudara kembar Marata Gage midhangetna apa kang dadi pangandika ulun tumrap jeneng kita. Ulun nyuwun mangapura. Ulun wis luput, ulun wis kleru. Nggih wong atuwa kita Madrim lan Pandhu wis nyaur lawan piutange. Krana srana tapa brataning Atmaja wekasan bisa nyembuh kasuwarganing wong natuamu. Werkudara Arjuna, piye? Wong atuwamu wis padha munggah ning kasuwargan. Kinarya srana nggone ulun wis nandhang keluputan. Ulun paring liru kelawan kita nggone wis budidaya nyuwargake wong atuwa kita lan wis kelakon. Ulun jaluk tulung menapa ulun ana yaksa loro ingkang ngamuk ana ing Kayiwangan sirnakna nyuwun pangestu paduka ulun. Yaksa kekalih wonten ing Kayiwangan Suralaya mila bubrah saperangan Kayiwangan krana kinarya gulung yaksa kedadosan saking nata ngamarta tuwi nata ing Ndrawati kenging pusakaning Dyanarjuna Dhyana mung sak glagah babar dhateng wujud yaksa kekalih asal mula bukane.
Ayo. Ayo amuk. Ayo amuk. Cokot tugel gulumu. Alah. Cokot tugel dadi papat. Kok ya ora krasa wis cilik dhewe kok ora krasa. Ora ucul. Ijik mempenge ra jamak-jamak. Sinuwun sampun sami babar jatining wujud. Kula aturi emot, Ndara. Dimas Werkudara. Yo. Yai Panengah. Wah, disi mudhun ning negara Ngamarta. Yai kadanging pun Kakang. Mbarep piye? Sasuwening siadi mapan ana ing Kayiwangen. Monggo kabar ingkang dak tampa siadi dijemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Jumbo karo ngendikaning para pinter. Kawah Candra Dimuka kuwi bisa niteni marang kelakuaning para titah. Yen Bathara Guru mung nggunakake rasa sengit lawan titahe tumulini bagi pidana lawan titah mau. Monggo tanpa dosa, tanpa luput. Genining kawah ora kawasa nglebur marang ragane wong kang tanpa dosa. Mengkono Dimas. Yo. Mula gandeng niatku ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Mung duwe niat kelakon penjangkaku nyuwargake kalawan wong tuaku. Mula nalika aku manjing jroning kawah ora katon panas malah wis ketemu karo Pandhu lan Babu Madrim. Saka panguwasaning Bathara Guru lan Bathara Guru wis njaluk ngapura marang para Pandhawa. Babu Madrim lan Bapa Pandhu wis munggah ana ing Kayiwangan. Weh ladalah Adikku diadiku Werkudara. Yai, yen tanpa siadi kabeh mau ora bakal kelakon. dudu aku. Nanging Pandhawa 5 cacahe. Klebu mbarep kakangku, Jlamprong lan Kembar. Kabeh duweni kekuatan anyurung marang wong tuane awake dhewe. Mlebu ana ing kasuwargan lan dadi srana nggone para Pandhawa kelakon penjangkane. Mbarep kakangku, sekawit aku wis matur bocah ing ngendi anakake dening wong tuane kudu bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Srana ngabekti lawan wong tuwa lan ndongaake marang wong tuwa yen wong tuane wis ora ana supaya wong tuane disuda dosane enggal munggah ning kasuwargan. Apa sing ditindakake dening Pandhawa wau nyatane wis kelakon. Iya Dimas. Yai Werkudara gendongen Yai Darmajaya bali marang negara Ngamarta. Wah, iya. Njaluk tulung sapa wae. Pandhawa dijangka patine ora kelakon. Mboten sah nyuwun tulung sapa-sapa. Mumpung sami wangsul dhateng negari Ngamarta,
ketoke padha bingar cahyane kelakon penjangkane nyuwargake wong tuane. Ajeng kula susulke wonten ing kasuwargan Pandhawa ben mudhar dina niki. Monggo nggih kula dherekaken. Dange jagat mungup-mungup paning sak pucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung